Pertandingan Liga Telu PSSI Jawa Timur antarane Bumiwali FC mungsuh PSM Madiun sing digelar nang Stadion Bumiwali Tuban dikeliri kedadean rusake fasilitas stadion. Oknum supporter PSM Madiun sing rusak fasilitas stadion iku dioper warga mbarek meh digibengi wong akeh. Untunge warga liya mbarek polisi isok misah kedadean iku. Pertandingan Liga Telu PSSI Jawa Timur antarane Bumiwali FC mungsuh PSM Madiun sing digelar nang Stadion Bumiwali Tuban sore mau dikeliri mbarek kedadean rusake fasilitas stadion. Pager batase tribun VIP mbarek tribun ekonomi dirusak mbarek oknum supporter PSM Madiun. Warga kono sing getem-getem langsung nguper para oknum supporter iki CE tanggung jawab. Oknum supporter iki meh digibengi wong akeh sing wis ketem-ketem. Untunge warga liyane mbarek polisi isok ngamanno supporter iku. Warga sing gak trimo ya bengkerengan mbarek oknum supporter PSM Madiun sing mendem iki. Wong-wong iku langsung dipeksa mulih mbarek gak dientuki mlebu nang stadion. Gara-gara kedadean iki pager batas antarane tribun VIP mbarek tribun ekonomi rusak. Pihak pengelola stadion ngetuni kedadean iki. Iku polahe nang laga iki panitia gak ngedol karcis mlebu alias gratis, tapi malah dibales mbarek oknum supporter PSM Madiun barek ngerusak fasilitas stadion.